Bandung. Jajaran terima kasih semuanya. Yuk mainkan satu pembunuh spesial untuk Pak Lura. Cemblem bagi Rizky. Bisa perawannya yuk. Tuh Mbak Sina. Asik. Ayo Dewi Wani. Abi bro. Thank you kehadirannya Bos Edi, Mbak Siti. Yes. Wes nih jam-jam lembah. Ayo. Dewi Christine, aja. Nan kowe dodol lan jajan. Memang betul. Nyawang kowe sing bakal jajan. Iki lho. Mesti wae Iya. jajanmu yo enak tenan. Ayo. Mas, kowe pancen bener Mas. Pancen siji jenengangi jemblem. Jemblem ku jemblem seper. Ata eman Mas among padha ngiler. Ku super akeh wong padha ngiler. Jemblem ku super akeh wong padha ngiler. Buat kamu Dewi Christine, thank you banyak. Sini sayang. Iya, sama aku ya. Berawang kita yang baru-baru lagi. Abi bro. Oh, goyang lagi. Sika. Berawang lagi. Aku kepikiran Ayo Mas. kapan iso ngicipi jemblemu. Angen-angenku sekambun-bunan Terima kasih. bisa tapangan sadurunge kaya wong sing boten balang-balang. Aku iki ya nyidam jemblemu. Satu ngomong arep tukaran ran duwe wani dodol aku nyidam jemblemu. Jemblem sing ngendi Mas? Jemblem sing kuwi dik Sing kuwi ngendi? mosok ra ngerti nyes. Aku ora ngerti. Ayo, aja bingungi. Yo jemblem sing beke mbok kuwi. Dewi Christine, iki lho jemblem. Ibu Lura, thank you Pak Lura. Dan juga untuk yang hadir malam hari ini yang ada di dalam sana itu Sikat lagi. Buat Marco dan Jalan Jokoler. Wawancara goyang lagi. Oh, ini aja. Goyang uduk jemblem, oke? Oke, baik. aku penasaran koyo tenan kowe dodol lan jajan. Nyawang kowe sing bakal jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Ayo Bos. Mas, kowe pancen bener Mas. Nanging mung kari siji
Nyu. Abi. Yuk. Sikat lagi ini Dinda ya. Aku udah tembel Mbak Kristi. Asik. Wih gila. Kula